Jamaah ingkang hormati, menungso niku nggadahi sifat sing asli. Sifat asline menungso niku makhluk sing seneng sambat. Enten sing seneng sambat niku. Kathah nggih. Berarti nek ana sing seneng sambat iku wis gawane bayek. Dadi sifate menungso asline iku senengane sambat. Ngersula dikon syukur niku angel. Kon matur suwun niku angel. Sampeyan nggih ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikala wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Masyhur hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid ingkang hormati, dumateng ketua DPC SPLM SPSI Kabupaten Sidoarjo Bung Muhammad Soleh SPD SH beserta jajarannya ingkang hormati, dumateng ketua Takmir Masjid Al Ma'ruf ingkang kula hormati, sedaya jamaah Majelis Zikir Sabilillah, mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saged hadir wonten acara Majelis Zikir Sabilillah. Mugi-mugi sedaya jamaah rizkine barokah, rumah tanggane barokah, umure barokah, putra-putrinipun soleh lan solihah, sakwanci-wanci pejah husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah yang dihormati, selajengipun monggo kita sareng-sareng mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kanti barokai moco sholawat urip kulo ten alam dunyo selamat, ten akhirat nggih selamat, ten alam dunyo bunga, ten akhirat nggih bunga. Allahumma amin. Wa masyalli ala Muhammad. Maulaya salli wa sallim ta iman abada me.
si al-karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya Muhammad. Jamaah ingkang ngurmati, menungso niku nggadahi sifat sing asli. Sifat asline menungso niku makhluk sing seneng sambat. Enten sing seneng sambat niku. Kathah nggih. Berarti nek ana sing seneng sambat iku wis gawane bayek. Ati sipate menungso asli niku senengane sambat ngersula dikon syukur niku angel. Kon matur suwun niku angel. Sampeyan nggih ngoten. Innal insana khuliqa halua. Idza masahu syarru jazua. Wa idza masyahul khairu manua. Menungso iki pokoke diciptano Gusti Allah makhluk sing seneng keluh kesah. Makhluk sing seneng sambat ketika dikei gak enak. Nak pas dikei enak duwee akeh mekiti. Enten ngoten niku. Pokoknya sambat dikei udan sambat udan kok gak leren-leren panas terus yo sambat gak ono lemburan sambat wakeh lemburan yo sambat gak duwe bojo sambat duwe bojo yo sambat padahal anak ayakeh sambat gandwe anak sambat bojone akeh sambat ra ono ketok iki gandhi bojo ya malah sambat. Jadi menungso niku sifat asline niku makhluk sing seneng sambat. Makanya sampeyan niku nak dicurhati kanca dicurhati tangga ora usah gumun iku wis gawane payek wis kapate gumunan. Sana ana wong sambat, utangku ki akeh, sampean tulungi wis ah gawane bayek sampean wis ngono ya. Hadi asline menungso iki nggih ngoten niku. Tapi ayat niku diterusno malih illal musallin kecuali orang-orang yang gelem nglakoni salat. Sholat niku nggih macam-macam. Ana sing sholate tahunan. Oh, sholate tahunan niku Idul Fitri mbek Idul Adha. Tiyang sing sholate tahunan iki biasane sajadahe gedhe. Oh, gedhe klambine wanyar, malaikate sampe pangkling. Oh, iki sapa gak tau ketok bareng dijenggileng temen Joko. Ana Joko. Sholate tahunan. Yo ana sing wong sholat niku mingguan. Wayahe Jumatan budal Jumatan. Biasanya sing mingguan niku mesti klambine putih, sarunge putih, kopiahe sak anyar putih, jarang digawe. Awet pokoke. Wonge mboten dugi niki nggih. Yo ana sing harian. Harian niku ya macam-macam. Kadang ana senengane maghrib sampai isya tok, subuhe keturun. Sampeyan nggih ngoten nggih. Lha kok nggih lho, Mas Ris dikir kok nggih. Nggih.
Adi salat sing iso ngilangi sambat, siulat sing iso ngilangi napane wau mekitik wau. Terus ayat alladzina hum ala salatihim daimun. Salat sing daimun, daimun iku ajek kontinu istiqomah. Wayahe maghrib yo maghrib, wayahe isak yo isak, wayahe subuh yo subuh, wayahe dhuhur yo dhuhur, wayahe asar yo asar. Dadi ka ono alasan ora salat, sebab niku kata pokoke repot titik nek wis gak salat. Dadi rewang nunggoni rawon wis gak salat maghrib. Oh nggih, enter kote nggih. Nggih ya. Rapat ruwepot ngono iki ya wis ora salat. Koyoke sing teko ya akeh sing model ngene iki ya. Repot titik ora salat. Jadi sekali lagi salat yang iso ngilangi sambat ngoten niku salat sing daimun, salat sing ajek, sing istiqomah. Muga-muga sedaya sing hadir niki istiqomah. Allahumma amin. Intine dalu menika kula ngajak jenengan lan kula kiyambak, ayo urip iki aja gampang sambat ambek menungso. Sambato ambek Gusti Allah. Nak sampean sambat wek menungso kira-kira ya padha wae dik ya akeh masalah. Oh, winane ku enten. Tiang niku ndugi ten ustad. Ustad, bojo kula niku wayahe nglairno. Lah terus karepe sampean nopo? Kula niki diabani dokter, bojo kula kudu operasi, kula mboten gadah yatra. Ngoten niki terus kula damelno niki napa omben-omben ngoten wis wis didungani. Tiru-tiru Pak Soleh niku lak bagian donga. Nah, kan kula tak dungani terus menten ngoten niku diombekna bojone. Bareng diombekna bojone alhamdulillah saged lahir. Lahir niku normal, mboten operasi. Moro ten nggen kula malih. Alhamdulillah Ustaz, bojo kula pun saged lahir normal. Tapi masih normal kula niku mboten gadah yatra. Saiki sampean utangi kula. Iki Ustaz campur pengusaha lah carane ngene iki. Nggih, siap. Kula simpulno dhewe, terus kula maca ayat niki lha iki ayate. Makane kula gak kagetan. Pancene menungso iku makhluk sing asline tukang sambat, sing ora sambatan ya iku sing gelem salate da imun. Muga-muga dalu niki dadi makhluke Gusti Allah sing gelem salat da imun. Allahumma amin. Sekian pengantar istighosah. Terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.